Jare wong iwak cemberet alias tarpon ora kena digoreng, alesane akeh rine lur. Tekwe teknik carane goreng cemberet alias tarpon ge lur. Wong iwak ya iwak enak lur. Diolahi diiris-iriske iki nanti terus digoreng dibumboni genine aja kegedean ciliki genine seger dadine kayak kripsi enak mbok Kang orang lelodi ya enak lah. Mulane yang seneng mancing cemberet temen wong pada mancing liyane ana ngobrol iwak liyane yang tetep cemberet alias tarpon sensasi setrike jos iwak kejan gemi enak gurih asal bisa ngolah ya gue trike lur miki wis tok tidokna ya ono bareng jajal.